nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawing lujengan kebagaswarasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin, ya Rabbal alamin. Syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan Sela rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki kathah priyayi, kathah penonton boten wonten ingkang nandhingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula saka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti nang seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin, ya Rabbal alamin. Wong wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napa niku? Oh, nggih penotone akeh banget. Penotone akeh, terus dulure kabeh do nglumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih ta. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masyaallah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulane diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Ya. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. betul. Iki kabeh do nglumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, sedaya Ibu Camat rawuh, sedaya nyengkuyung ingkang dados napa ing dami-damane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasane Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udane jenengan sing dadi pawange. Lah nggih to, wah kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwemu kok dipulangke kancane. Wong jenenge duwe ilmu wong ora udan iki gampang to Mas. Nah, kula mah guru kali jenengan pripun Mas. Wong kula ki wong elek-elek ngeten iki nggih dhuwur pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tuwak balik ngetan. Udan saka kidul tak tolak melayu ngidul. Udan saka lor tak tolak melayu ngalor. Udan saka kulon tak tolak melayu kulon. Terus Udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Kok dadak bingung ora usah golek pawang. Undange tukang telok dibeki dulur kabeh rasa mar udanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahi Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek udanan. Aha. Niku. Selanjutnya Dene bengi iki dalange Mas Cahyo Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Nah,
Iku wong sak keluarga. Nggih, terakhir Saben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga kowe ora usah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Aku kok ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedotel. Ning mboten dados napa Mas. Nggih. Kula ki kali dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit iku nomor 6 kali dulur Purwosari napa meneh kali Mas Arif pacare ganteng lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kali 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah siji nganti 5 apa? Pancasila. Oh, Pak dosen Allah nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora didekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayen bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir bisa uga ning tempel ning info terus ganti ning cepet utara dan sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan amin. Amin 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 amin. Nek mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika Kyai Sepuh benjang taun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahyo, enek ku nolak tak done apa piye? Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh rame Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso wingi ngedone iki pangkatmu apa ngedone udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho, tukang terop kok iso ngedone udan. Desane Purwosari gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Niki mau setelane ning mburi ora nek kuwi. Lho, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi kelapa kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat, Mas. Ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan keten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Ora cara nggih dulur-dulur intune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne, Mas. Lho, Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan, wonten Bu Camat, Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak onceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja lubeng ae. Ayo Purwosari piye? Yo, paribasane wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isih TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ya apa? Pur ya apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahyo pun tadi. Ya ora. Sik to aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur ku lunas. Napa lunas to, Pak? Pur lunas. Pur niku lunas to nggih? Lunas. Oh, kulino dadi asistene Mekar kok Pak Dek. Dadi nek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau usahane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Ponorogo. Terus saben wayah selo diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya selamat akhirat. Terus
Ri rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dhateng Mekah lan Madinah. turai asmane Bapak Sukatman Su. Sik Mas, tak mikir sik Mas, nggo padake sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Nggih. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger nom mesti pikirane cemerlang. Heeh. Urung mesti to Mas, kok ya bayi iki cilik ya ora iso omong kok Mas. Wis sampean ora bayi. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo, Su. Ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih ping welas tangga teparo kelawan masyarakat. Nah, ngene iki sing tak senengi ngene iki. Gas tenan. Tenan to, sugih kanca, Heeh. sugih bola, sugih bondo, Betul. sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welasnya wong cilik, nuwun sewu lho. Nggih. Kadang kala sembako ya diotot. Ora ngerti. Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Oh, sing dicune karo masyarakat iku to. Nah, iki kok. Goro-goro ya sembako tak slentene lho, Ah Mas. iya. Ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Boten enten ta? Mboten wonten. Ya. Yang kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki diduk padha, diduk rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik Nggih. Allahumma Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah. Bose ora rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Dikeriman ya Allah. Muga-muga to kurang siji iki kok cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama kelawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan bareng luar biasa. Ora nek sing macet gak bisa. Ora enek Mas arep macet kene yo mikir kok. Oh, jenengan ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggilan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman ini waranggono domestik nyata wis melanglang buana. Nggih. Monggo. Oh, mobil dhisik, mobil dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, sebab e. Brahman. Oh, nyombor ya. Yo ngobot sih. Apa meneh iki wayah rebusangan, Mas. Esuk sore katul gedang pun. Oh, Ya, gue ya. terus Tukung monggo Mbak Lucy yo. Hei. Semakin menang. Iki lek Jawa sasi apa iki? niki selo to, Mas. Bahasa apa? Rokat besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban Belas apa? Brahman.
Ya aja sia-sia ngono kuwi iki waranggana sing tresnani ya kiai akeh. Waranggana niku kan gak lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi wayah besar ya dibelah. Truduk kowe. Lha apa lek truduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati. Arep nderek tidalan cahya kuntabi. Alah, Selamat banget. Berarti lek kleru sebut. Lah kok iso Tahun salus ngene mbake joget aku. Kakak yo setine. ya sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten Iki nggih. mau tukung-tukung kok. Tukunge sing anon bebek. Berarti sampean padake bebek. Sampean bebek wedok garek bebek lanang wis arep apa monggo ngono wae. Mas Cahyo. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyen. Lah apa? Kula tak ngombor. Wong wadane kancane bebek lanang karo bebek wedok nyulusi. Kono-kono sik. Aku ya ngene. Oh iya sapi aku beleh. Wilujeng dalu Mas Dalan. Nggih. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Kados pundi pawartosipun lan nggih sehat panjenengan. Pangestunipun Mbak Lucy sehat niring sambikala bagas waras. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin muncul sak nuswantara. Amin. Napa malih panjenengan taun iki digandrungi kali Kyai Ponorogo. Luar biasa, saya itu bangga hidup di kota Ponorogo. Nggih. Pergi Kyai Ponorogo niku Kyai Kang Sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Ponorogo wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan. Wah, di sini jenengan ngoten niku aku. Ya iso-iso lah aku yo ora gawe apa-apa tanyane daster tok. Pak Sumaman langsung duduk ning kandang ya. Aku waras ngawur ya. Guyang sak utawa niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Camate cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang kok ya. Ketoke perempuan, tapi jatine niku lanang. Strong. Mungkin niku bulurak Bu Camat niku piyaine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah. Siti Hanifah. Siti tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam dunya kuwi jenenge lemah. Ya. Siti Hanifah. Hani. Apa? Ayo. Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Nane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya